Man brojo mesti wonten dawuh Kanjeng Ibu awat-awatono. Wah. Tumikun cing langit kelap-kelap Saton lerkin sanging risang mawe gandrung Sabaran katulu wekir moyat mayik saking jas baliwur Bojo dento wong kang kaya kowe jebul kowe nerak pacak marang sumpahmu dhewe kowe ngame-ame marang negara ing pringgondani blereng marang bondo donya derajat lan pangkat Bojo dento aja bayi wingi sore sing mbok arep-arep ayo iki sing gerang tobat Bojo dento kuku karepe dhewe tatanan piye-piye ora nyono babar pisan jebul kowe nerak pacak nerajang perbatang dudu Gatot Kaca mungsu ning gerangane iki mbokne tandang ana Brajadita Kakang Mbok Ayu Arimbi aku ngaturake sembahku katura sembahmu ming mbok nggo abang-abang lambe kowe menungso ora tatanan kowe bereng marang kadonyan bereng marang derajat lan pangkat nalika semono kowe ngucapake sumpah biyo jembul sumpahmu mbok dilat dhewe kowe ngame-ame kamu ten negara pringgondani yen pancen kepengin dadi ratu omong karo wong gerang ora ngrasani saka mburi kaya diapor monggo Bapak Petruk pun Dewi sudah dados nalindra menika sinuwun Darawati kala wau kula mirangaken saking katebian panjenengan pun ngendikaken sama beda dana denda tegese apa yen panjenengan kowe ngerti sama niku sama beda niku berlainan dana niku sampeyan menehi kula ora ketang sithik goblok mayang karo dipijet niku penak banget. Nek ora tresna ora bakal nggih. Keng Ibu
Kula sara Kang Paman. Petro, ibuku nggih. Paman Brajadenda. Semangka anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumalutuk guntur ketup lumembak penyukan kumambang dosang Wisnu Bathara kang arsa nglebur wiyati Gatotkaca inggih paman kula ingkang putra pun Gatotkaca sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadana kowe nglumpruk nang ngarepe pamanmu glagah tinulu mboten kinten babar pisan menawi paman adreng anggenipun kepingin dados nalindra wonten negaring Pringgondani paman mboten wonten ceceking raos kula kepingin nangukup negaring Pringgondani mila negari kula aturaken dhateng paman Brajadenta sumangga nawi badhe lenggah dampar kula ikhlas lahir batin kula mboten gadhahi milik dhateng negaring Pringgondani nanging sampun ngantos barang ngamuk kados mekaten menika paman kula aturi emut Purwoduksina wah ladalah ora nyono babar pisan jebul negara tinggalane wong tuaku duwe nalendra sing meringkus ora duwe jiwa kasatriyan sing mestine kowe tak arep-arep dadi pengayomaning negara ing Pringgondani yen eneng parang muka kowe aja meringkus kaya wong wadon pepinjungan oh lah banjur kekuatanmu nendi le kok kowe saged dadi ratu ing atase eneng parang muka kaya ngene kowe masrahke marang pati uripmu endi kekendelaning ratu Pringgondani endi jiwa kasatriyaning ratu Pringgondani yen watakmu sing kaya ngono kuwi apa kira-kira kowe saged dadi pengayomaning kawula sak Pringgondani Gatotkaca caraku ingkang kaya mengkono mergo aku ngajeni marang paman Brajadenta dewa dene paman Brajadenta wis wegah nampa warah nampik pitutur becik niatmu piye Gatotkaca sagu nglanggati bagus kuwi sing tak karepake Gatotkaca wah
Ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung nuwun sewu nggih sampun irinten kula ngridu anggen jengandika mangsa yuda namung parenga munjata ngersa padu kangge Gatotkaca nadyan panjenengan angetok dhateng kasudiran tuwin kasantikan boten badhe menang kaliyan Kang Paman Brajadenta. Lire kepiye Paman Brajamusti? Menawi kula cariyosaken saratri mangke boten wonten pedhotipun. Namung ingkang wigatos mugi keparenga kula sabiyantu dhateng jengandika carane piye? Kula manjing epek-epek jengandika ingkang sisih tengen. Mangke menawi wonten kalodhangan kula atur ngeprukaken dhateng mestakanipun Kakang Brajadenta. Namung kula suwun menawi wonten lampahan ingkang aneh panjenengan angger Gatotkaca sampun getun keduwe nggih. Ayo aja sangga runggi walang ati Gatotkaca. Anggepen aku kraman pringgondani aku sirnakno ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Wah adal kage patenono pamanmu glagah tinulu kocap kacarita nalika semanten den keprok mawi asta ingkang kapanjingan Dyang Brajamusti sirna margalayu Sang Brajadenta sareng sampya kelawan Sang Brajamusti. Ayo. Paman Brajamusti. Suram-suram Iwangkara kinggen lir manguswa kang layon tenya ilang kang memanise wadananira layu kumekocem arah nyomaratani Paman mboten nginten babar pisan bilih andika Paman nikaken sugeng jengandika Paman Brajamusti kinarya katentremanipun negaring pringgondani Paman kula mboten saged mukti menawi ancik-ancik dhateng kunarepanipun pepunden Paman Brajamusti.
Gatotkaca aja sedih ya Ngger. Sejatine wis titimangsa kala aku bali marang turuning Prabu Pandhu sabab aku dadian saka aji-ajining Prabu Pandhu ingkang pinaringake dening Prabu Trembuku wekasan wenteh wujud buta kembar. Aku lan Kakang Brajadanta baliku ya nang turuning Prabu Pandhu. Gatotkaca aja rumangsa kowe nganggep yen pun paman kuwi sengit lan gedhing kelawan kowe. Sejatine niatku mung kepengin nyoba kekuwataning ratu ing Pringgondani. Syukur Ngger, syukur. Kawula Pringgondani entuk ratu ingkang kukuh bakul lair lan batine pun paman titit negara ing Pringgondani ya Ngger. Paman Braja Wikalpa wonten dawuh sak sedane Paman Brajadanta lan Brajamusti tak jaluk aja nganti kedadian ing kaping pindho. Ngestaken dawuh lan aku njaluk Paman Braja Wikalpa kersa minangka dadi mrangka ing Pringgondani dadi werangkaning Gatotkaca. Inggih Ngger, nganggo asma ya kuwi Rekenapati Prabakesa. Inggih ngestaken dawuh Ngger.